ora sowan iki mergo ana jalaran. Jalarane menapa Kang Mas? Aku ora seneng marang lekase Kang Mas Jodhasura. Nalika sepisanan Kang Mas Jodhasura kepengin niat merong ana ing Mataram. Ning tlonjonge mung mbutuhake kekarepan. Jalaran Kang Mas Adipati Siung Laut nganti tumekaning seda merga Kakang Jodhasura. Perkara iki aku ora seneng karo lekase Kang Mas Jodhasura kuwi. Nggonku ora sudi aku sowan ana Blambangan. Nanging Kang Mas, kula kali panjenengan menika, kula wetune saking mriku, saking Blambangan. Menawi Kang Mas mboten nate sowan wonten mriku, ajeng pados kula wetu wonten pundi malih. Nih, aku ngerti lan rumangsa. Awake dhewe mangan ngombe saka wulu wektune bumi Blambangan. Awake dhewe dilahirke nang bumi Blambangan. Ning nek nalika semono awake dhewe iki merga kang jumeneng Adipati Kang Mas Siung Laut. Ning bareng saiki Kang Mas Jodhasura. Senajan aku iki nglesot ana ing bumi Blambangan. Iki bumi utak-atikku. Aku ora nglesot nang ngersane Kang Mas Jodhasura. Niatku pancen aku ora sarujuk. Merga saka tumindake Kakang Jodhasura. Apa sing aku ora kelingan to iki? Nalika labuh-labetku karo Kang Mas Dipati Siung Laut ning pepuntone Kang Mas Jodhasura malah tumindake kaya ngono. Iki sing dialani tatu jroning atiku nih. Enggih Kang Mas, nanging kula suwun dipun penggalih melih. Kula kali panjenengan menika namung sagedipun pados wedang lan daharan menika saking mriku. Nih, wis kabeh iki wis tak penggalih. Kabeh wis tak petung kanthi momet. Tinumuning petung nganti kukuting jagatku aku ora bakal sudi nglesot nang ngersane Kakang Jodhasura. Niatku aku pancen ora sowan. Kula suwun Kang Mas, dipun penggalih melih. Monggo to. Mboten sah tinggih mangkel. Mboten sah tinggih Aku nesu ngoten lho. Aku ora duka ning aku ngendika apa nang iki. Malah apa mergo kowe wedi. Wedi nek ana murid Kakang Jodhasura ngono. Wedi pripun to? Kula mboten ajrih. Namung kula menika rumangsa menawi kula le panjenengan menika, kula wetune saking Blambangan menika Kang Mas. Nanging senajan kaya ngono ki bener. Ning sing jenengane wong golek pangupa jiwa ora kudu mapan ana Blambangan. Saupama mengko Kang Mas Dipati Jodhasura awake dhewe ora diparengke mapan ning bumi Blambangan mesti bakal tak antep. Ning niatku pancen aku ora sudi nek kon deku-deku nang ngersane Kang Mas Dipati Jodhasura. Nganti tak rewangi watuk. Aku mergo menggalih Kakang Jodhasura. Lah wong panjenengan menika lho. Menggalih kok nggih sangat-sangat. Mboten saking nggih sangat-sangat ngoten lho Po nganu Kang Mas. Ning nek pitakonmu mojoke karo aku dadi suwe-suwe ngrasake kaya ngene. Ora sak perlu kuwatir. Sak wanci-wanci Kang Mas Jodhasura rawuh nang papan kene. Kang Mas. Putramu. Nangis. Alah, ayune kaya ngene. Lho, Kang Mas, ayune kaya ngene lho dhewe. Lah yo ayu wong yo ibune yo ayu. Lah yo nek terus niki benjang nek jenengan mboten nate sowan wonten Blambangan, ajeng dipakani napa? Pancen ya ora bakal sowan. Jarane aku sowan nang Blambangan. Nek aku nampa biya, nampa dhuwit saka kang ngersane Kang Mas Siung Laut, tak nggawi upakara putramu ora becik. Mergo aku wis pawitan ra seneng. Panjenengan niku lho Kang Mas, kula suwun.
Sangat-sangat lho Kang Mas. Kula ki kuwatos estu menawi panjenengan menika mengke ditukani kalian Kang Mas Jothosura. Surapo, perkara kuwi aku wis tanggung jawab. Mengko putramu senajan aku dilukanan, kepara aku ora diparkem mapan wong kene. Mengko piye carane jenengane golek panganti Gusti Kang Akor Jagat wis nempoki. Sing jenengane lae sis. Ono kamu. Oh, monggo. Oh, Kang Mas. Monggo monggo atur nek. Iya Dimas. Kene iki. Wah. Aku iki kasugengan rawuhipun Kang Mas Jothosura wonten ing dalem katemunggungan. Saka pamujimu Dimas. Tedak kono ing kasatriyan katemunggungan kene padha tansah nemu karahajan. Wah, syukur Kang Mas. Sliramu sak keluarga padha becik. Nggih, pangestunipun Kang Mas Jothosura kawontenan kula kalian sisihan kula kados mekaten. Namung semantuna kula nyaosaken sungkem pangabekti mugi katur wontenipun Kang Mas Jothosura. Genep aturmu. Haryo Bendung. Nggih, pangestunipun Kang Mas Jothosura. Iya. Sliramu yo ngaturke bekti karo Kang Mas. Nggih, kula ngaturaken bekti dumateng Kang Mas. Tak tampa Sriyanti muda ayu jare. Mila leres Kang Mas. Kang Mas. Sak sampunipun sisihan kula menika garwa kula menika kagungan menika putra kula menika lajeng malah saya ayu. Kacekno menika katitik putranipun nggih. Mboten niku lho Kang Mas. Lho nyatane kok tenan kok diajak. Kula lingsem. Wah, kaya ora saperlu iki ana ngersane Kang Mas Jothosura. Nggih menika panjenengan menika lho. Sliramu isin. Pun kakang ngalembono ayu nang ngersane Kang Mas Jothosura. Nggih lingsem to Kang Mas kula. Oh nyatane ayu kok. Awong yo garwane Haryo Bendung kok yo. Sak ora-orane tumenggung. Dimas Haryo Bendung. Nggih, kados pundi Kang Mas? Sak temene nggonku. Tedak ana ing tata panggonan kene duwe dadi. Oh, nggih. Nggih, matur nuwun sanget. Lajeng kagungan kersa ing kados pundi dene Kang Mas kersa tedak wonten ing dalem katemunggungan menika, Kang. Yo kejaba tilik Dimas Haryo Bendung sak keluarga. Nggih. Aku duwe widadi rene Dimas Haryo Bendung pun sak wentara wektu. Nggih. Wiwit aku demen ngadipati Blambangan kok dadi ora tau sowan. Sebo ning ngarsaku Dimas. Kuwi apa wigatine? Nggih. Nggih. Matur nuwun dene Kang Mas Dipati Jothosura ngendika dumugi menika. Mila leres saha kula aken bilih kula sak sampunipun ing sekawit nalika jumenengan panjenenganipun Kang Mas Jothosura jumeneng adipati wonten ing Blambangan ngantos dumugi sak menika kula akhiri kula dipun sowan wonten ing Pendhapi Agung Kadipaten Blambangan. Namung semantuna nalika semanten Kang Mas lak nggih priksa bilih kula menika nembe ribet awit badhe nggadahi momongan nggih anak kula menika. Dimas. Nggih kados. Sing jeneng kewajiban kuwi kebutuhane pribadi kudu iso milah-milahake. Kowe jejering Narapraja, kowe jejering prajurit. Apa meneh kuwi sing kadangku dhewe. Nek pancen adimu iku ora sarujuk karo aku, ora matur wae apa enene. Nyuwun pamunten, Kang. Estunipun perkawis panjenengan sakmenika ngasta pusaraning adil jumeneng adipati monggo kemawon. Lajeng kula pinangka tumenggung nggih kawit rumiyin kula antepi. Ning perkawis kula mboten sowan menika nggih nembe ribet kula menika kawontenan anggen kula bebraya menika kathah pedamelan ing mboten saged kula tampa. Pinter omong kowe Dimas. Kowe kadang Kusinara-wedi sing kudune tak eman tak domo-domo iso sayuk rukun kumpul dadi siji mukti sak brayat karo pun kakang ora aku mukti aku nyawang kowe adhiku ya Dimas Haryo Bendung kok sengsara susah
Aku ora seneng, Dimas. Dik. Mula ayo. Kadipaten Blambangan dimbah. Ana weting kadipaten kowe kudu iso merangkanipun Kakang. Nek perlu kita angkat dadi pepatih ing kadipaten Blambangan. Niku lho Kang Mas. Dipenggali melih ngoten lho. Kang Mas. Sak gruguting kolang-kaling pinarasastra saestu kula mboten ngame-ame nggadahi petik kepingin dados pepatih utawi menapa ingkang badhe dipun paringaken Kang Mas Jothasura. Namung estunipun Kang Mas menawi Kang Mas Dipati Jothasura menika kepingin sanget priksa anggen kula mboten sowan menika pila kula aken. Awit estunipun kula menika mboten sarujuk. Kalian Kang Mas meneng adipati wonten ing Blambangan. Awit menapa? Kula menika kemutan sedanipun Kang Mas Dipati Sumlaut awit lekasipun panjenengan Kang Mas. Dimas, Kados mesti wae kowe ngerti sak kabeh. Nanging ora mergo aku kepengin mukti lan ngejak mukti sirahmu. Dadi ora mukti ku mung tak nggo mukti dhewe. panjenengan ngendika kados mekaten kula pitados awit nembe kagungan gegayuhan. Boten bentenipun nalika rumiyin panjenengan ndombani Kang Mas Dipati Sumlaut supados mera balela wonten Mataram merga saking lekas panjenengan. Pambujo panjenengan ngantos Kang Mas Dipati Sumlaut nyarujuk. Namung pepuntonipun dos pundi? Panjenengan tumindak ingkang deksura kepara sampun ngidrani kepara ndamel sedanipun Kang Mas Sumlaut. Manah kula menika ingkang jalari kula mboten sarujuk. Kula mboten studi menawi kula kedah nglesot wonten panguwasanipun Kang Mas Sumlaut. Kang Mas Jothasura. Tekaku ana ing katembaning ngejak becik karo kowe ngejak sayung jak kono ora ngejak padudon kaya ngene iki. Kula menika nggih mboten kepengin padudon. Ning margi panjenengan menika mojokaken kalih kula. Ning kula matur menapa wontenipun. Nek ora kepengin padudon rak kudune manut aku ayo mukti bareng Kadipaten Blambangan. Kang Mas mbok nggih sampun. Mbok nggih Dinam dilar digulung nalare. Kula saya aturi sriyani iki lho bener. Monggo. Sak menika panjenengan badhe mukti wonten Blambangan monggo. Ning kula mboten kepengin mukti sesarengan kalian panjenengan. Nek ngono kowe kepengin diadi kere pidak pejaraan. Minggat sok kere. Kula kedah minggat. Kula wis. Wis karepe. Wis adoh ditono ora bakal ketututan. Wong bojomu ki yo wangkal-wangkot. Lah kepiye meneh kurang kepiye pun kakang nggoning krimuk. Akhire nanging kaya ngono bojomu ki. Niku anak kula niku lho Kang Mas. Ora apa-apa wis ana sing ngomong, ana sing ngomong, rasah digetuni. Percaya karo Gusti Kang Mahakarya Jagat. Laku jantan menawa wis diatur. Ngene wae. Nah terus pripun Kang Mas Jothasura? Reh ning garwamu yo bojomu Harya Gendung wis pancen dadi wong atos atine. Ming dijak mukti wae kok angel. Kangge niku lho. Nggih kula nggih sampun mbujuki supados purun. Iki ngono wae. Tinimbangane kowe rek rekoso gedung sang-dungsang nang diparani garwamu. Saiki kowe bareng mukti karo kono ing Kadipaten Blambangan. Ngaten Kang Mas. Nah, ngono kuwi wae. Rek penak mulya mukti karo aku. Dadi garwaku, dadi garwa Prameswar. Gelem. Nanging Kang Mas, Ora apa-apa wong ayu. Pun Kakang ora kaya sing tok dulu pun Kakang wong alus kok. napa ngaten to Kang Mas? Iya. Yen kadulu reron
pancen melati malilo katonton rina wengi tansah dadi impen pepuntone tansah digu tununge wong manis Mas menika ampun nggih kula lingsem. yo ora apa-apa karo garwane kok risang mawe wuyung diajeng ayo pun indur ana ing Kadipaten Blambangan bareng pun kakang Kang Mas Jodosuro saestu tresna kalian kula Kang Mas. sak lumahing jagat kuping langit ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba diajeng Sriyani. Inggih Kang Mas. Kula nderek Kang Mas Jodosuro kemawon. Ayo diajeng.